Ya Allah, iki wonge sing gemerah ketibake. Sing viral iki to, Mbak e. Masya Allah, akhirnya neng pomku juga. Jajane wong ora telas mikir pau sobo sadean mulai sobo sampai sore dagangane alhamdulillah rabbil alamin pokoke matur suwun wis karo sapa wae sing katene tuku jajane Mbak Sumati niku marung hebat. Monggo jajane sing dari pertama matur telas iki piye mulai wis sore pon santen kowe wayahe mulai. Banyak cara unik yang dilakukan pedagang makanan demi menarik pelanggan. Seperti ibu penjual kue ini yang selalu berteriak dengan suara melengking mirip sirine. Pedagang yang bernama Sumartini ini punya cara unik saat menjajakan dagangannya. Ia setiap paginya berkeliling dengan gerobak menjajakan aneka kue dan menu sarapan lainnya. Sumartini berjualan di daerah Sukodono, Lumajang, Jawa Timur. Wanita berhijab ini setiap paginya berkeliling dengan gerobak menjajakan aneka kue dan menu sarapan. Ya Allah, iki wonge sing gemerah ketibake. Sing viral iki to, Mbak e. Masya Allah, akhirnya neng pomku juga. Jajane wong ora telas mikir pau sobo sadean mulai sobo sampai sore dagangane alhamdulillah rabbil alamin pokoke matur suwun wis karo sapa wae sing katene tuku jajane Mbak Sumati niku marung hebat. Monggo jajane sing dari pertama matur telas iki piye mulai wis sore pon santen kowe wayahe mulai. Pak Kaji keko. Apa ini? Jualan apa? Oh, yang viral ki sampeyan to, Mbak, ternyata. Oh, rumahnya mana? Rumah kula Klanteng, Pancasila niku ngaler sekedhik. Coba. Yang pemeriki sedaya Teriak yang panjang, teriak yang panjang. Sarapan, saniki mboten sarapan soalnya wis matur sore nggih jajan wong urip. Sego jagung, ketan koro, ketan bobo, klepon, lata buki, nyetel, lampe, sonde-onde, getasan, sego cengarung, sego ngeler, pokoknya sembarang kalian nasi itu mau terbang 6.000, jajannya 2.000-an, 10.000 dapat. Neng pom wonge. Beli apa?